masih bersama Pengelola 5 official.
Oh,
suwun Pandhawa 5. Kita sambut. Sapa iki? Sapa? Sapa? Putra Bukit. Matur suwun Pandhawa. Yo matur nuwun Pandhawa 5, ayo terus lanjute sapa iki? Putra Bukit. Putra Bukit, ayo lagune disakno Putra Bukit. Sampun Mas, sampun. Monggo dikei dalan, gantenge cek iso ndang metu. Cek iso mlebu maneh.